Kata-kata bersyukur itu sejatuh si pun bersyukur kali sinter mbah. Iya bersyukur ya, ya karena awal yang di atas. Kita balik ini modernai we go. Bersyukur rawa IDW, ya perwujudannya itu bersyukur. Jadi sini manusia diberi ke, keajaiban sing diarani gusti. Mau melangkah salah dan benar ini sudah tahu oleh tahu asli tahu makanya aku salut kata-kata dulu dulur kita Tuhan tuh maha tahu coro guru nembah tak biji serai sewu dari kata-kata Tuhan tuh maha tahu pinter jalan ngerti tenan apa cuma kata-kata apa merasakan iki olah ini ya bersyukur niku sejatos pun menungso niku bersyukur kali sinten mbah ngoten Iya ya bersyukur ya karo awake dhewe arep yang di atas nggih nggih mboten ngetak modern ae kowe bersyukur awake dhewe ya perwujudannya itu bersyukur jane ini manusia diberi ke keajaiban sing diarani Gusti di mau melangkah salah dan benar ini sudah tahu tahu asli tahu makanya aku salut kata-kata dulu dulur kita Tuhan tuh maha tahu coro guru nembah no tak biji serai sewu dari kata-kata Tuhan tuh maha tahu pinter bicara ngerti tenan apa cuma kata-kata apa merasakan Iki oleh-oleh ini, jadi Tuhan Maha Tahu, karo perbuatan nih, dewe lah orang ngantir orang roh kan dia nangis nengun kan mm -hmm. lah kan ini salah ki kan ngakoni salah itu beda dulu tapi ya biar ya mas aku dewe gak wani nyalah nih kan tataran ini Mbah mbakno tidak boleh menyalahkan ya tapi seandainya enek sing ngerungok nih suara nih mbakno merasa keconyok rosok adine. Ya maksudku ya genter nyonyoh <tuh> ngono lho. ini kan imbang ya. Terus lek like, ini aku kan gak nyalangi. Nanti kalau udah datang sini arepe tak omongi, ngene lho Mas, ben podo rukun. Apa bedane tho aku karo kowe dadine kan podo ya Mas ya. Podo wonge. Ngono lho. Jare gawe sing gawe ya bodoh kan. prosesi ya bodoh, bahannya ya bodoh. Ya jelas ya teko bumi geni banyu angin. Nggih. yo bodoh, ya padha. Terus lahirnya ya padha. Wis. Saiki sing tak arani padha kuwi dilogikane ya Mas ya. Enek sampean tahu krungu seprono seprene bayi lahir gawe klambi ngono. You know. Kira-kira nggorok ning donya ya. iso viral sedunia ya. Bodo ya? Nggih. Okay. Mangane sing wis sering tak rocehne, dadine kenapa enek nganti judule Kakang Kawah hari-hari, ari -hari, ya. Nanika nang alam kandungan arepe bayi lairi kan sing dhisik kan kawah ya. Okay. Mangane dijenene kawah, tapi lek sik nang alam kandungan jenenge si Jabang Mas jenenge ya. Hmm. Terus setelah Kawah, si Jabange sing ngiringne sing njejone ari hari mangkane kakang kawah adine ari, -ari. yang ya tembunge kancuwi endane yani, wong iso memahami tentang kodene bayi lair ya ya wis benak laire dikandeni nangis karo mungyu wis kedungungan bunga harus susah tangane gegem Nggowo salah ro bener setelah gebyar manungso santunyo iki golek kesalahan karo kebenaran kan okay. ngono dadi. Nggih. Benter nggih, Mbah. Kakang kawadhere ari-arin niku kale sedulur papat nggih. Jane ya padha, sedulur sure kedadeane ya, Mas. Okay, okay. Mangkane date bumi, geni, banyu, angin sing wis dikungkung ci antaraning manungso mau. Dadine duwe adat kuwi kabeh. Nggih. Okay, Terus nganti careme kakung putri ya. Manggane kena diarani bendera merah putih iki perlambangane antaraning bapak ribu. Manggane lek wong Jawa unen -unen ke, ibu bumi bopone akasa ngene ya Mas ya. Nggih. Okay. Terus nganti diwujude perlambang bendera tanah pulau Jawa. Merah putih. Merah e teko ibu, putih e teko bapa. dan perlambang KB kan menurut Mbah hmm. akhir-akhir ini kan kok sering ikutin alas purwo Mbah ini kok nanti acara nopo Mbah kan nopo Iya oh. ya nganu leh ya mbah noi gelem nang alas purwo tapi kan ya lek like, enek dulur-dulur sing teko monco hmm. ingin tahu situs-situs sejarah mau tadi okay. hmm. ini tahu sejarah yang sebenarnya benora katanya cuma itu aja Harus jadi yang di alas purwoi kan ada sing situs ya jenenge gapuro okay. bukan puro lo ya gapuro dulu jalan mau ke jalan ke istana di sejarah ini hmm. tapi kenyataannya para pinter penelitian ya okay. kan tidak bisa ditemukan lahirnya kapan nang sejarah ya lahirnya sebelum masehi kan gunung-gunung situs-situs yang kebanyakan kan mm -hmm. jadi para ahli penelitian nggak bisa menentukan hari tanggal peletakannya ya itulah zaman nih sering bagi ritual dan alas perwujudan dengan ya untuk menunjukkan situs-situs tertentu mm -hmm. jadi yang ada prasejarahnya kan itu ilek di Banyuwangi kan ya ene sing diarani umpak songo, setinggil. Nggih. Okay. Terus Gumuk Sabdo palon, Candi Sabdopalon, Candi Gajah Mada. Okay. Nah, niki kuwadah, mbak, Tiang pom iku nek sanjang Jadi <ke>. nanti <Berarti coughs> Indonesia bisa bangkit. Indonesia ini bisa tentrem ayam itu akan muncul salah satu sosok dari timur nah dan saya berpikir yang nah dimaksud itu siapa mungkin Mbak Lo bisa sedikit untuk memberikan gambaran Mbak. terkait dengan sosok yang akan membangkitkan Nusantara ini Mbak ya saya ingin ini jadi ini yang bisa membangkitkan Nusantara itu Dari kode alami Sing Ramalani Sesepuh pilih sepuh yang mau Ya memangnya wis. Wis biaya, Ya Samuneknya menyelocet Ya Jadi gini Sing iso nanti bisa Menyatukan Nusantara Sampai Indonesia itu bisa Adil dan makmur Satu-satunya yang sudah dipimpin Orang yang Punya kepercayaan ke jawen. Maksude iki jawane tuntas, abangane buntas Cara belajar nang arape iki mentok, nggih. Okay. Nang spirituale mentok, Le. Padha mentoke kan ora bedakne nggo. Nggih, wong sing Jawa, Jawa iki kata bener, siapapun. Cara dhemai adile lek ya adil. Lagi orang benah hmm. Jadi kata-kata Jawa ini mengunungi mami. bangkitnya Jawa Dipa, bangkitnya tatanan benah. Hmm. Pasti nanti akan muncul mbak sosok yang mempunyai ciri-ciri seperti itu. Pasti. Pasti ba. Pasti. 2024 mbak. Uh, tidak tidak ini. tidak hmm. 2024 penataan penataan gitu. Nanti bangkitnya 2025 sampai 26. 2025 sampai 26 hmm. hmm. Terkait dengan apa itu rumor Pak Jokowi mba, yang akan ditalungkan lagi ketiga periode nanti. Ya ini nih. gini ya Mas, jadi mbak No, Ya jangan ini lek le termasuk wong g hati norani ya. Okay. Kalau dirasakan coro oting ya. Wong cilik Gusti Allah wujud ngene ya. Nggih. Okay. Lek ditekani Pak Jokowi diterus diterusne apa mandek, Jawabanine dalam hatinya terus, kan ngono to Le? gak disabong di, ki. Kalau ndak percaya bisa diprigisi. Hmm. Tapi berhubung negara ki wis gawe undang-undang Tapi kan tak omong ini ya, le undang undangnya negara gimana kan segaya si ini menungso iso salah iso hmm, bener, ya. ya, bener ya. Tapi le kau darat talam ini kehendaki Allah wujud kehendai wong cilik, iya bisa terjadi juga. Menurut le. Tapi kenapa ya? Makanya Pak Jokowi saya mendengar beritanya sekarang sudah masuk ke BBB. Iya. Dulu Dulu Sambandri ini kan bahno saurunge lagang pirang dino Pak Jokowi masuk BBB hmm. Harus itu menurut. Jadi gini dari pemahaman Bahno ya nanti seandainya yang melanjutkan tentang Noto Negoro mau ora selaras sama Jokowi, ya, ya gagal. Jadi cita-cita Bung Karno berarti gagal menurut. Ya dari siapapun jani, Ora pandang bulu, ora pandang agama. Sing penting bisa melanjutkan cita-cita Bung Karno sampai menjadi uh, hmm. Indonesia Nusantara. Ngono lho. Hmm. Dadine ora usah pinter-pinteran, iso-isoan le saiki iki. wong pinter, tapi ora iso nata negara percuma yo. Wong sederhana tapi sonoto negoro kuis yang digolei. Mm -hmm. Nanti yang bisa noto negoro akhiran ora lepas teko o. Oh. Ora lepas teko o oh, eh. ya akhirannya ya seharusnya lek minturut kodrat alam. sing isa ganti Joko Widodo ya jenenge ya kudune ya kena dingin. nulis Jawa. Mulai hmm. wis muncul lek like ora si. <laughs> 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 <bon> muncul berarti ngapusi. Sinten Mbah? Ya mung. Terusé muncul jenengan. Lah <laughs> iya kan ya saiki ya iki saiki, iki wacanen iki. Ngono lho. Ayo iki waconen, ben masuk. Iki kode alam Mbahno sampean okay. sing jelas wocane Le. Nggih, kula wocane. Kodhe alam dari Mbahno. Uh, Kodhe alam dari Mbahno. Ana kidung kareksa ing gending sangka wetan parane ambarengi. Surya dadari kagowo toya arum, agonda arum sangka dayane jalmu kondang wicaksono. Suram bumi nuswantara ambangun marga utama saka wetan mangulon saka lor mangidul tansah rarangkulan Pakarting guyub rukun toto tentrem kawulane senajan akeh rubidang nanging tetep tatap tawajuh sentosa bubudene wis dadi kodrate wong andhap asor luhur kasane opo toh sejatinen yen sabda palon noyo genggung netepi janjine. Piye toh karepe larasen dewi dewi. Nah niki pripun Mbah saget njenengan jelasaken Mbah niki. Ya, kuwi ngono. Kuwi engko bagane para pinter. Wong Mbahno kuwi kadene kuwi. Intine Mbah, intine pripun Mbah niki, Yes, perjalanan yang mau ke depan ini. Wah, gila didengar nih, poro her her, lu tenan nih nah. gila. Kahanan sing tak wajar. Ya itulah perjalanannya Nyak Jokowi. Itu di, di kode, -kode seperti itu. Sopo sing iso bangun dalan etan nganti teko kulon lor teko gitu. Nah, niku sing tak wacakan kahanan. Nggih, nggih. Niku pun kasunyatan Mbah niku. Ing bayangkan. Sampai menemukan yang suara begini. Dalam lubuk hati. Niku doa Mbah niku. Nggih. ya yes, sak kira ngane ya lenggo jadine Mbah No iki wis kentaeanan go, go tetene politik ki ngono lho. Jadine sampean sing intine tadi untuk menjelaskan teko tata carane wong Jawa ya. Jadi ini kepercayaan Jawa nganti Gusti Alahe iki tape kan ya. Terus sahadat e terus terap-terapane sembayang iki kabeh kan wis tak wiwir ya. Okay. Nggih. Lah monggo kalau kita sebagai orang Jawa jadi jangan sampai dikucirkan oh wong Jawa ini gak sembayang ya ngono kuwi sembayange penak nih, penak. wong gek ora membutuhkan tempat di manapun kita waktunya mengakui ya mengakui itu bukan menyembah mengakui cuma jadi tidak memandang di sana. Wong Jawa ra Tuhan. Kata Mbah Nek saja Ya tere ra mm -mm. Jawa ra Tuhan, tapi Tuhane Jawa iki muji nanggawa iki. Heeh. Tuhane jiwa, Tuhan wujud, ngono lho. mulai pucuk jempolan sikil nganti rambut, okay. nggih. Ya ora tak demok, yokui kuwi Tuhanku. wis tentang tuhan yeah. mulai pucuk jempelan sikil nganti rambut sing ora tak demo kuwi lho tuhanku. Apa oh, bedane kaya Gusti Allah yang widi Widhi Allah demona yo. Lah lek Mbahno iso iki wujud sak anek ning ison nganti dhuwon iki. Dari perwujudan sing dununge nang manusa iku diarani tuhan sing wujud lho. le titik tuhan e wong Tuhan e wong jowo ora samun. Wujud raga sukma urip lakuning rasa kang, kang wujud. Allah ya wujud. Bukan Allah ya. Makane kata-kata aku yalah aku sejatinen nuring Allah. Terap-erapane simplee laku temen riwato siji bener. lakumu bakal teko temene temu apa sing gak gayuh liwat dalan siji bener kuwi dalanku mlaku nyadarane siti jener kan yo aku yo Allah aku sejatine nuring ngalah, kan ngono kan nggih lha nabenene Allah karo aku niku napa yo beda to yo saiki ora beda piye tulisane beda kok Terus ora ketokane butekan Allah nggih, Bang. Ah, aku lek Allah teko sing Allah, lek Allah teko Mbakno. Nggih, nggih. Yeah. Lek jelas aku langgeng anane eme mandal. Allah aku langgeng anane hane sing iki. Lek Allah teko sing muni Allah. Penak to? Mengko aku ngomong salah. Benar. Malaikat iki diam juhole ku sinten, Mas? Ora oh, duwe. ada nggih. Oh, lek Rasulin duwe. ki sinten bae rasa jatine awake dhewe kuwi mereni di perintah rasul engko bali ya ngikutne kata rasul rasa sejati kuwi rasule wong jowo wis sing malaikat gak duwe lek sing ngomongne malaikat tekona malaikat aku ora ngliwati malaikat tapi ngliwati rasul lek ngetutne ajarane Sunan Kalijaga, ajarane sing tak tutne. Tapi teko wawasan Sunan Kalijaga ngangsu kaweruh sing tenanan kabeh linuwih aja goroh kan ngono to Le. Dinane nggih jaman nang Malang kan wong Jawa dinane iki kudu nantang arus kan ngono ya. Dhisik ilange Jawa kenek Banyu iline Sunan Kalijogo tapi ajaran putih ya kena ajaran Sunan Kalijogo putih Saiki untuk mengembalikan ajaran Jawa harus melewati ajaran Siti Jenar ajaran Abang Sunan Kalijogo ngangsua kawaruh sing tenanan kabeh linuwe ojogoro kan satu-satunya benar ya jadi yani sing wani desek balik ajaran Jawa satu-satunya ajaran benar ajaran kapitayan Jawa di nusantara. Okay. Ajaran Sunan Kalijaga ya, Mang. Mm -hmm. Sunan ngangsu karo teng tenanan, ten kang kabeh kang tapi aja goro. Kabeh menungsa wis ora so, iso sik ora. Iya, aja goro ki penak diomongne, angel dilakoni nah. yen kan. Nah, setosipun Sunan Kalijaga niku wujud napa sebatas ajaran? Bapak. Ya sosok to. Dulu perwujudan. Siti Jenar ya perwujudan. Dadi Siti Jenar Kalijaga iki cara anu saudara, kakak beradik. Bagi orang yang percaya. Mbahno ndak harus mungkin, kan? Hmm, ye, ye. Nah, dipercaya kan ngono ya kan? Nggih, Nah, ora dipercaya ya ora ya, Le. istirahat, istirahat rumian, Mbak.